Sego lagi pora kowe. Ya sida to. Terus ae. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah wis njaluk ping 4 ora tak doping jamu aku yo ora mampu. Iki aku ning Etan Kali ning Sorpring. Sorpring ndi? Aku ning sorpring iki lho narene kok. Entan ono tak rono. Ini parahnya. Nek masalah apa weh? Nek masalah apa? Nek masalah apa? Wes istighfar. Wes ora usah diketuni. Dadi lakone urip kuwi jatah memang ini iki susah ya ditampa, seneng ya ditampa. Ya, wis to, wis cup. Engko tak paringi tak tumbas jajan. Es krim. Es krim ya. Berulat. Berulat. Oke ya. Rasa apa? Ireng ya, Pak. Rireng ya. Rasa apa? Enak keren. Jangan guna baca. Ora lho, jane kowe iki cintaku apa musuhku to? Jane kowe bendina ngejaki tak duwe to silit tenan kok. Kadang ya cinta, kadang ya musuh. Cinta ini pas lagi butuh, musuh ki ya dalam selimut ngono lho. Jane cedek tumpak ya cekek tenan kok. Kemane numpak aku tak tumpaki genten lho ya. Piye? Lawane emang aku. Tumpak ya cekek. Pindone jeleng. Gua ya iya, tak tumpaki, tak sunduki jelep. Piye? Kok emosi aku suwi-suwi ya. Adoh ya, hawane pengen ketemu, kangen. Wong lanang nek kangen ngono, hawane pengen ngejak gelut. Ngerti ra sih kowe? Ngerti ora? Kandriane kok angel. Nek cedeke gayane walus. Adoh nek ngejaki gelut iki nyapa tak tekok nyapa. Kangen. Krungu ra aku pingi sih. Mak, tak takok ya. Piye to ditakoki koke? Apa iki? Aku ki takok, Mak. Apa ortopediku spesialis tulang? Betul, pinter ngono lho kok sak. Sugiono gitu loh, pinter. Dan nak ortopedi apa, Mak? Apa iki? Ortopedi, Mak. Iya apa toh? Jabang bayi, ki anggro apa melu niki? Jabang bayi piye to, Mak? Ditakoki koke. Ortopeli. Iya, ortopedi apa? Aku gak suka nek peling. Piye? Elah, ngomong gak suka nek wong akeh, tapi nek wong loro ya tanganmu grayah-grayah to. Wah, iki jajo sik gak suka lah aku ning iki. Tenan to. Ngomong gak suka nek wong akeh to kuwi. Mulih apa tak setrum, Kok ngrusoi Mak Nur ae lho gak suka aku. Ya wis tak mulai. Kayane kowe njaluk tak setrum kok, Mak. Ortopedi ku bener spesialis tulang. Ya wis ngerti mana aku ortopedi itu. Sing tak takoni lho, ortopedi ki apa? Lah nek ortopedi Ngro open lagi ya Allah. Lah piye to, Mak? Ngerti apa ora? Kok keting aku? Nek pengen ngene tuku ta? Tuku. Wong kene kerja nek ngene. Tuku. Penak rondo apa penak duwe bojo? Mah penak rondo masih nek menurutku lho ya. Kok iso? Mergo rondo wi apa-apa gak perlu dur-duran. Tapi enek tapi nih. Tapi apa? Rondone juga harus berpenghasilan. Nek rondo gak kerja apa-apa, bahaya, sedih deh. Pernah mikir duwe bojo apa ora? Pengen rabi to di bojo ngono pernah apa ora? Aku yo pernah mikir dulu masih, wah penak cah duwe bojo Pak, cah benulan nampa gaji, bengi nek senenggoni, nek sing jak ngobrol, nek sing dijak nganggo pendapat dan lain-lain ngono. Ternyata fakta di lapangan saat ini banyak sekali perempuan yang menjadi tulang punggung walaupun beliau sudah punya suami. Dan banyak sekali mereka yang berkeluarga itu malah curhat kepada rondo tentang kebutuhan. Gitu loh sayang.
Ya, Ya. semangat. Siapa yang bekerja tidak semangat, separuh dari hasil itu tidak baik. Ya. Haram. Sing mambengi rong dibayar lho. Ra wis omong to tak sisanke nang kene. Bos iki saiki tak takon, kowe mau bengi tak bayar iki kowe mau mangkat numpak apa? Pak pesawat, Kancane liyane numpak apa? Pak bis, Bis ro pesawat larang ndi? arang pesawat. Ya wis tak dadekke siji nang tiketku. Terus mambengi dada. Halo ayo, nek kowe iso weruh awang-awang. Arang lho kowe numpak pesawat, ora melu aku ora iso numpak pesawat. Ya orang ngono kuwi jenenge itu tak adil. Oh, liyane wis do meneng wae kok kowe cerawat dhewe. Iya. Elisa yo bareng aku yo ora protes, sing ngendang bareng aku yo ora protes. Kamu ngerawani protes, nek aku wani yo. Aku iki nekat e karangan. Aku nyawang awakmu gemes ngene to. Coba rondo nih. Langsung tak jak omah-omah. Mas, Nyapa? sak menak iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora ten dilek sak menika. Ya nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Aki, Mas, rapinin aku, Mas. Mas. Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Ini Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Ya kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu arek adah tok mbok tawakne. Bangsa kula lambene jelek diancel. yo awak dhewe mbiyen yo rung jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha janya saiki malah wis diulang meneh ana caraka ho dipepet ra iso liwat dipepet kok Papat niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwure kan. so diwulu keri mesti so dipengkal mendung Pak Parjo. ya kanca-kanca wis dahar kabeh wis beres nok wis cukupi kabeh ya jane aku ya arep ngirit sirku ki ndoke arep separo wae ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek mergane kene iki pitik silite ana silete apa kok ndoke metu langsung separo-separo bangan disuarani ngono tak wutuhke ndok iya kadang malah loro tak dekke siji oh iya Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. ngapa Juga ndok loro. ayo ben apa-apa lah kok njukuk loro wong kowe biasane entek loro to Mboten ya. ayo wae Aku ora doyan ndrok. doyan wae tanpa digoreng Maksudnya lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? ayo nek di anu kae nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa kuningane tok loro glegeg-glegeg ku suaramu iso landung iya aja kaya bolot nek bolot ndok bebek iya sing dipangan kulite ayo wis Pak Gatot ki nyobai lho Pak. Dek doyane ndok gatel sih. Heh, diam. Pak Gatot ki yo nyobai yo. Gatot ki sapa to Niki. Hah? Jenengan mboten kenal to? ora kenal ora masuk streaming kok aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal Lah, dia terkenal loh.
di streaming Pak. Oh iya. Dolop Pak, dolop tinggal lho. Oh dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke kok sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang jlimen ming 2 jam. Ming 2 jam iku ora tutuk. Ben arep tak tutuk-tutuke. Iya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dongkulmu melocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang celimane nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari 1 Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparo kuwi sing wis bantu wayang Slimen lho. Ya, men do lek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis iki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggemu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mengajenenge? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Iya. Lah tangga teparo engko ora iso dolan. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapusi iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon duwe iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak lho, Bi. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabini rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemi kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Belum ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul lho. Dadi bojoku sampean ya Mas rek turu tak guak sampean. Mbok kira wedi nek mbok gua. Paling kowe sing getun. Esuk-esuk ki meramban yang alas kono sing wedok budal kerja aja turu. Mbok kon golek apa nang alas? Ora ngerti awak lempoh ngene lho. Dek bengi mbok cilik ping 16,5. Timbang tak nggo turut nang alas ya tak nggo mancing. Ditenono kowe nglaku mulai sik turu moncang mancing ae ya. Lah nyapa ngancam? Sik bengi tangi fefek sampean. Rambut wae yo nempel nang tanggane sebelah iki mosok ora oleh. Luwe mak nek ngantuk turu. Masa mbok omongi nek kuwi seru. Lah nek kangen terus piye? Lah wong kangen ae bingung, parane tumpaki beres. Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya ngono. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunune kudu ngene. Waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Ngono aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine. Sing 30 yuta. Ayo. Maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok temen. Ayo ben sakar wong mampu.